Spesial bersama Hilal Putra, bintang tamu tamborin gitu. Saking pula merebut cinta wong siji, tapi senyatane ora bisa kenali. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda kira. Terlanjur kadang demen rapine batur, tapi senyatane ora bisa kenali. Bisikan cinta wis nempel ing dada, sing gawe kadang ora berdaya. Bersama Hilal Putra di sini, PMY Sound System Audio, PMY Manajemen. Siapa-siapa sih nonton, San? Jaka HP, jangan lupa. Meneki. Sipate wong lanang, wong loro ketuun, wong demen durung kelakon. Mungkin wis terlanjur kadang rebut rapine batur, tapi senyatane bisa kenali. Umpama cinta bisa dicegah, perasaan ora beda kira. Asik spesial nonok kita hilang, inilah hilang. Deployment
sedih nok kakang rasa prihatin wong loro ana ikatan batin tuh kembangnya salah baca spesial dibikin khusus kanggo sing lagi nonton kabeh lamun cinta bisa diukur mong rebut rabine batu nok kadang sifate wong lanang gampang nangis lan gampang ketuwun wong demen durung kelakon duduk saking kula rebut cintane wong siji tapi senyatane ora bisa kenali bisikan cinta wis nempel ning dada sing gawe kakang ora berdaya ladalah nok lamun beli berdaya ya senoknya pasrah bae aja meneng